Iki Kiai Semar sing tak goleki. Ayo manuto tak boyong ning Ngastina. Piye? Piye? Iki piye? Koe muni piye? Apa dikira Semar ora ngerti? Koe iki Bathara Kala to. Wih. Bunda. Wah. Tunjung Bang Trati kek ugek ugek sak dulito mel den sinuwun Ngamarta sinuwun Dwarawati sinuwun Mandura lan Dorondoro kula kepareng rawuh ten sudung kula. Wonten napa niki kok sajak wigati banget. Iya kakang, ngemuti lamun kakang Nayantaka kuwi nangka dadi pamomonging para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti enggo seprene Pandhawa ranate pisah kelawan Kakang Semar. Sarta wis akeh pituture Kakang Semar ingkang sayekti andayani marang para Pandhawa.
mula bareng para Pandhawa midhanget yen to Kakang Semar bakal babar pitutur luhur. Tumuli Pandhawa banjur sowan ana Karang Kadempel uga nuhoni pangandikaning Kakang Prabu ing Dwarawati ingkang sayekti dawuh pangandikaning Kakang Semar lumantar piwucal luhur minangka kanugrahan tumrap Pandhawa. Kang mangkono Kakang, lilanono para Pandhawa nyadong timbalane Kakang Badranaya. Kakang Semar, kaya sing wis-wis sayektine nata Dwarawati kuwi kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula banjur Kresna nganti Yayi Punto sak kadang supaya anyadong dawuh pangandikane Kakang Semar ing pangajab pitutur luhur saka Kakang Nayantaka iki mengko bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap para Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Yo Kakang Semar, kejaba nunggal sedya kelawan Yayi Punto lan Yayi Kresna. Malah aku caos kabar yen to sadurunge aku prapteng kene aku luwih dhisik nekani pasewakane Ngastina, nanging ora nyono jebul sing dirembuk dening Yayi Duryudana mung bakal ngajab sirnane Kakang Semar. Mula daya-daya tak gelak lakuku sumedya caos kabar iki Kakang. Inggih sinuwun Mandura. Jane kula nggih pun krasa yen kula ajeng diajab patine dening Kurawa. Neng nggih pun kersane wong kula ya ora rumangsa duwe perkara karo wong Ngastina. Neng mang percaya yen Allah niku mboten badhe tumama ing becik. Wah, bolo dewa Kakangku. Yen bab Semar arep dikrenah patine, aku wis pasrah karo anak-anakku mestine iso ngrampungi gawe. Nah, bener Werkudara. Iki mau putra-putramu katone wis nrenggalani lan aku yo percaya. Anak Sena kuwi mesti iso ngrampungi gawe. Kang mangkono Kakang Semar wis ora perlu menggalih bab iki. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Inggih leres. Sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki, mangke pangajab saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh saka memungsuan lan tansah dicaketake dening sanak rowang mitra karuh kersane rumaket ledo seduluran urip sing mat sinamadan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ing alam padhang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakean. Ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang emawon. Niku sing luwih wigati mula muga-muga sing diajeng kula aturke iki mangke saged dados dasar lan gegebengan tiang gesang wonten ing alam padhang tansah tumindak utami Kakang Semar. Aku ngrumangsani bab utunging kawruh cingkrakaning ngilmu yekti bakal anjurung marang kerusakan lan kacintrakaning praja kang mengkono enggal paring pitutur kanggo garang gonku bangkit mangreh negara nata para kawula lan supaya punto sakadang bisa netepi marang dharma Kyai. Ling seratri tumapa ing wanci bang wetan sumaput akoso lintang rino wos kawoyan humire sang sosotoro Where
kula tak murwani matur. Dene atur kula niki mangke mangolak-alik mang nam-nam lebeting penggalih. Heh, atur kula niki mangke mang onceki. Nek onten benere mang agem, ning yen onten lupute kula nyuwun pangapunten. Jer kula menika namung titah sawantah ingkang kadunungan ino lali salah aslan mati. Kula tak murwani matur. Sedaya ingkang lenggah, kula aturi sumene sidhem sawetawis mureh manggih rahayu wilujeng slamet. Sewu sinuwun ngamarto bab kahanan iki sing baku jengandika lan sedaya pangarsaning praja sampun ngantos ginakaken panguwasa. Heh, mergo panguwasa niku mboten dingge nguasani, ning panguwasa niku dingge ngayomi kawulane. Dadi pangarsa niku kudu rumangsa yen malah dadi abdining kawula, ya ngayomi, ya ngayani, ya ngayemi para kawulane. Kuduwane rilake sugenge kanggo nusa lan bangsa. Amargi sing sapa ngluhurake awake niku malah bakal diasorake kosok baline. Sing sapa ngasorake marang awake dhewe niku malah bakal diluhurake. Pramila sedaya kemawon kula suwun tansah ngamalaken lan nindakno gegebengan utawi angger-angger gangsal perkawis ingkang dados dasaring negari inggih menika. Setunggal, tresno marang Gusti Pangeran kang akarya jagat, manembah kanthi sawutuhing ati, kanthi sawutuhing jiwa, sawutuhing budi lan sawutuhing daya kekiatan. Mila sampun ngantos manembah dhateng Brahola, nanging manembah dhateng Pangeran kanthi tulusing ati. Dadi ampun lamis, tegese aja mung ning lati, aja mung pamer dimen disumurupi wong akeh ben oleh pangalembano, ben dianggep paling suci dhewe. Manembah marang Pangeran iku kudu remasuk tekan ati lan dijumbuhake karo tindak tanduk munamuni saben dinane. Apa tegese sembah yang kenceng nanging ora tresno karo liyan? Apa paedahe sembah yang tekun nanging isih gawe cilakaning liyan? Isih duwe rasa serik, isih duwe rasa geting. Apa paedahe yen nyebut asma dalem Pangeran nanging uripe beda karo kersa dalem Pangeran? Orang duwe welas asih, isih seneng colong jupuk, isih demen laku blandrek utawa zina, isih goroh lan isih gawe-gawe rajapati. Mula wong kang duwe iman lan kapercayaan iku kudu kenceng gone manembah Pangeran lan nindakake dawuhe. Kaping kalih, wong kang manembah marang Pangeran iku uga kudu nresnani marang titah dalem Pangeran. Ngajeni ngormati titahing Pangeran, luweh-luweh ngajeni ngormati marang sesamining titah. Yen bisa ngajeni lan ngormati marang sesama niku, ateges bisa ngormati, ngajeni lan ngluhurake Pangeran kang akarya jagat. Nah, mula tresnanono mungsuh-mungsuhmu kuwi aja mung tumindak becik marang wong kang tumindak becik marang seliramu. Becik ana wong kang sengit karo seliramu. Pujekno, dongakno becik marang wong kang muji ala marang seliramu. Yen seliramu ditapuk pipine tengen, pipine sing kiwa malah ulung ana uga.
wong njaluk marang sliramu weneh ana. Lah sing jupuk barang aja dijaluk bali. Tresnaning sedulur nungkulno ati asih. Sing siji njunjung ngajeni sijine. Urip sing samat sinamadan lan daya dinayanan. Kaping 3. Negara lan bangsa bakale kuat, teguh lan sentosa yen antarane punggawa, nayaka lan kawulane padha rukun, saiyek saekro praya, manunggaling rasa cipta karsa lan karyane. Manunggal nggone gotong royong nyambut gawe. Bakale le santosa. Kawulane ya ora padha jegal-jegalan, ora padha saling menjatuhkan. Ora padha bedak-bedakke ya agama ya suku golongan lan ras. Nanging padha urip ingkang tansah hormat kinormatan. Bakale negara iki kuat sentosa. Mula persatuan lan kesatuan kuwi kudu tansah dijaga, Den. Kaping 4. Dadi pangarsane negara niku yen wonten perkara ya kudu dirembug. Mergo dadi pangarsa niku ya dadi tali suweng para kawula. Dadi tali suweng antaraning siji lan sijine dimen bisa rembugan kanthi bedamen lan wicaksana. Mula sakweneng perkara kudu dirembuk. Aja nganti ngadili dhewe. Yen ratu ya kudu nindakake sama beda dana lan denda. Tegese aja mbau kapine. Yen luput senadyan kuwi rawange utawa sedulure ya kudu dipidana satrep karo keluputane. Kudu gelem ngajeni marang bedaning panemuning liyan. Aja meksa wong liya supaya manut marang panemune awake dhewe. Kabeh kudu dirembug kanthi becik. Kaping 5. Para pangarsa pangembating praja kudu tansah gatekake marang kawulane kanthi warata tias bagya mulya. Aja bedakke siji lan sijine dimen oleh kabejan. Para kawula uga kudu padha gatekke siji lan sijine dimen ora keserakat uripe. Antarane siji lan sijine kudu duweni rasa tepo selira, tulung tinulung. Sing duwe ya menehi sing ora duwe manut kabutuhane. Sing luwe wene ana pangan, sing kesatan, sing ngelak wene ana banyu panguripan. Yen udan wene ana payung, yen kalunyun wene ana teken. Sing lara padha open ana, sing lagi ning kunjara ya padha ditilik ana. Niku sinuwun angger-angger gangsal perkawis ingkang kedah dipun hayati, dipun tindakke, dipun amalke sinuwun. Ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama. Kabeh pangandikane Kyai Nayantaka bakal tak estokake. Kakang Semar, nadyan Kresna uga ngaturake panuwun kabeh dawuh pitutur luhur. Saka Kakang Semar muga bisa ndayani murakabi sagung bebrayan. Temah babar kanugrahan. Nggih, pun Den. Yen sedaya menika wau dipun tindakaken kanthi saestu, negara niki bakale kuat sentoso ayem toto titi tentrem gemah ripah loh jinawi kertoto toto lan raharjo piak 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 piak. Pangapunten Pak. Nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela sumalonong suwane iki. Lho. Iki Petro, kok katone kesusu-susu? Ya napa Petro? Emang nggih nak ya sing mau menggeh sik lagi ngomong. Iki ben dramatik iki karepe ya nganggo ngono kuwi lho Pak. Matur nggih kakekne Semar. Matur nggih sinuwun Punto, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka,
bila salah betipun kakek ini semar mejang niki wau, waduh jawi geger siar-siar awet ndak dosno kawuningan bila yang jawi menika wonten ratu buta ingkang sesumber badhe mboyong kakek ini semar wonten negari Ngastina yen bapak mboten purung dipun boyong waduh sumbare negari Karang Kadempel menika ajeng dipun bumi angus ajeng dibakar habis. Dosa luputku ki apa? Pun kula pasrah sinuwun Kresna. Werkudara Janaka metu njaba. Wah ya. Sopo Raden Gatotkaca wis sapa Prabu Surasekti di Semar bakal tak remah-remah bakal tak pateni kuandane ben bisa digotumbal neng Ngastina ora kena kepok Kyai Semar Gatotkaca wae ayo nono wah ngalang-alangi kekulung tak kokop getihmu. Thank you.
kaya gagah gedhe dhuwur. Sopo? Werkudara. Wah, iki klebu wong Pandhawa. Kokop getihmu wacang. Ratu Buta kae lagi ampuh-ampuhe. Lah mbok sapa wae maju mesti kalah. Nyatane Werkudara Gatotkaca kalah kabeh. Aduh. Perkara iki. Lah terus pripun? Bapakmu neng ndi? Mergo kae mungsuhe ya bapakmu. Goleki ya gak goleki. Oh. Eh. Pak. Oh, bapakku kok ketoke akeh banget iki. Iki Kyai Semar sing tak goleki. Ayo manuto tak boyong ning Ngastina. Piye? Piye? Iki piye? Kowe muni piye? Apa dikira Semar ora ngerti? Kowe iki Bathara Kala to. Wih. Bunda, wah. Iya to, Bathara Kala to. Ngopo kowe tekan ngene? Kok dadak etok-etok dadi muridé Durna barang. Aduh iya Kyai. Mundi tawe Ibu Betari Durga supaya aku ngiri kudu Kyai Semar ngene bakal tutur-tutur karo Pandho. Gelembari ora. Gelembari ora. Ayo mantuk. Ora gelem bali, tak wacake caraka bali. Aduh iya iya aku tak bali. Aturake panuwun kang tanpa upama. Awit seko kabeh pituture Kakang Semar. Nggih. Nggih, sak beja-bejane wong lali isih beja wong kang eling lan waspada. Pramila
kanthi purnaning lampahan Semar tutur niki, mugi saged dados sarana tumuru ning kanugrahan lan ugi migunani murakapi kangge bebrayan gum. Ugi kagem Gereja Katolik Santo Petrus Pekalongan, mugi Gusti tansah berkahi. Wilujeng sedayanipun rahayu, rahayu, rahayu.